طلع البدر علينا من سنية الوداع وجب الشكر علينا بدعا للميدا طلع البدر علينا من سنية الوداع وجب الشكر علينا بدعا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khawfu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya para bini sepuh, aji sepuh, ugi para kasepuhan, utaminipun dhateng para romo kiai, para ustad wonten ing dusun Bajangan Desa Kayen, wabil khusus dhateng panjenenganipun Al Ustad Mulyono, ugi Al Ustadz Budi Sunarto, wonten Al Ustadz Ahmad Pujianto, dalah sedaya poro ustadz-ustadz sanesipun, ugi poro romo kiai sanesipun, ingkang boten waget dalam sebat setunggal mboko setunggal, saestu boten kula kirangi hormat saha takdim kawula. Sedaya ingkang tansah kula cadhong donga pangestunipun saha ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Ta'ala. Khusus malih dhateng Roko Mas Manten Sunardi, kang alhamdulillah dalu menika tasih ketingal seger, mugi sehat selalu. Ki para bini sepuh sanesipun Mbah-mbah kakung wonten ing dusun Kayen, niki Pak Naryo sehat nggih. Alhamdulillah. Nika Pak Bayan nggih. Utaminipun malih dhateng sedaya aparat pemerintahan tingkat desa, milai panjenenganipun Bapak Kepala Desa ngantos dumugi Pak RT, Pak RW, BPD, LKM Desa, lembaga terkait rahimakumullah. Khusus malih dateng keluarga ageng Mbah Kakung, Mbah Sis, ugi sederek kula Sriyanto saha Mbak Yu Susi, lumeber dateng sedaya keluarga ugi ingkang tansah kawula mulyakaken. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian
dulur kula warga masyarakat Bajangan Kayen lan sak sekitaripun, kakung putri sepuh anem sedaya ingkang tansah kula tresnani saha ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, ugi para santri grup hadroh hubus sholawat. Hubus sholawat niku saking rajek Mas. Kula niku elok ndelok seragame. Tambah elok meneh ndelok vokale gemeske. Gemeske niku. Tapi nyenengke niki. Ki wis ndek bojo ta urung? Mbon. Urung loro. Nah kira-kira nak urung ini lah, tak gadang-gadang nah tak entuk ke anak kucing cilik ini. Purun Mas, tak entuk ke anak kucing cilik, purun. Saya itu delok seragam ini kilo, kiki wis lunas apa urung jane. Bon apa dere? Lho kendhae nak durung ki pumpung ana Mbah Manten. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Operator yang gantengnya kayak wong India to. Tukang foto gisde yang kang tansah kula tresnani. Miwiti atur pepanggihan dalu menika. Monggo sareng-sareng dalam diri akan mujilan syukur datang Allah Ta'ala. Allah ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat soho pitulung datang kita sedoyo. Katitik dalu meniko kita taksi dipun keresaakan dening Allah Ta'ala. Salebet dipun kesang kita taksi dipun keresaakan nambah-nambah kesainan. Minggahipun nambah ibadah. Muga-muga kesainan lan ibadah ingkang dalu menika kita tindakaken. Estu-estu kacathet dening Allah Ta'ala dados amal hasanah. Lan muga-muga estu kesainan menika binjang wonten dina kiamat saged dados saksi wonten ngarsanipun Allah Ta'ala. Amin Allahumma. Pramila monggo sesarengan kita ikraraken kanthi maqalatut tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat ugi salam monggo sareng-sareng kita kunjuk aturaken dhateng pangarsanipun junjungan kita panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pengajab shalawat Nabi menika mugi-mugi astu waget dados wasilah panggih kita sedaya dhateng syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Bapak ibu ingkang kula mulyakaken, sawatawis dangu kula mboten panggih kali sedulur Bajangan. Terakhir nak mboten lepat pas tasyakuranipun ibu sinten nika yang badhe tindak umroh nika Mbak Mul. Nika nderek Bajangan apa nderek pundi nika? Nika nderek Kayen. Ibu sinten nika kok supe kula. Ngajengi sakilene Pak Mul nika. Burani. Ngantos niki nembe panggih malih dateng sedulur Bajangan Kayen. Rasane ati niku ora ana bosene blas. Ora ana walehe blas. Lek kula seneng petuk dulur Bajangan, dulur Kayen niku muga-muga estu dadi sedulur donya akhirat. Yok napa dinten menika dalu menika kita dipun panggihaken dening Allah Ta'ala. Muga-muga besok nang dina kiamat kita ugi dipun panggihaken melih. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Bu. Bu.
kira-kira tak daku dulur ngeten iku remen apa mboten? Lahir batin. Remen nggih. Kula mawon kok umpama niku, umpama diintuki ngoten niku kepengin dadi wong bajangan kok pamul. Aduh banyu penak. Kula niku nak mikir Demak niku kok saya mrambat ngetan tiap tahun niku 8 sampai 9 kilo Mas Manten. Pergerakan air, pergerakan toyo laut niki minggahe per tahun niku 7 sampai 9 kilo. Malah ono sing meden-medeni. Demak bakal kelem. Wih. Ya dungake muga-muga aja kelem nggih. Ning kono ana waline, ana Kanjeng Sunan Kalijaga. Tapi estu para rawuh. Mula kados ngaten kahanan dunya menika minangka pitutur lan nasihat kagem kula lan panjenengan sedaya. Pak Yai niku asli saking Kecamatan Bonang. Sakilenipun Demak saking Masjid Agung menika kirang langkung 12 kilo ke barat. Lajeng panggenan kula dumugi laut niku kirang langkung 33 kilo. Sakniki banyu segoro niku rob, ngertos rob nggih, air pasang. Niku sampun menutup lahan pertanian wonten dusun kelahiran kula. Jadi wis ora ana galeng ning ngertos galeng. Galeng sabin niku pun mboten ketingal. Cobi dipun bayangke niku sing daerah pertanian subur zaman sewau. Napa melih ingkang daerah tambak. Lah mila kados ngaten menika untung lan bejo sanget dulur-dulur kula mbajangan kayen ingkang kaparingan panggenan kados ngaten makmure, kados ngaten indahe, kaya ngaten cantike. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya estu sak lebetipun gesang menika tansah caket kalian ridhanipun Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Bila bingah basis dalu menika Pak Yai, dibel Pak Mul, ampun ngantos kliwat jam 09.00 Yai. Kula niku toto-toto awit bar maghrib Mas Manten. Karep kula nggih pengen ngloloni engko petuk dulur, petuk anak-anak sinten mriki Pak Naryo. Delalah mak jegagi badhe salat Isya menika wonten tamu saking Pangkalambun, Kalimantan Tengah. Badhe nitipaken lare ten mriku. Lah pun abot arep nak cara Mas Manten. Arep bablas ora mentolo tamu ado-ado. Akhire kula mandap sekedap. Ya wis ayo pinarak sik tak panggi. Kalong setengah jam. Donga saanane donga kula mpake. Pun meh setengah 09.30 kula berangkat. Wis supir kula kandhani Kang supir. Penyakos sing banter gak apa-apa. Aba tak merem. Mak jenggirat niku wroh-wroh pun ajeng dugi Pasar Gadoh. Alhamdulillah. Persis setengah jam langkung 7 menit. Demak tekan Bajangan. Mboten kok Mbah Yai song lempet bumi mboten. Nggih mung saking brontone ati, saking kepengene ndang iso petuk sedulur bajangan. Sebab kula kuwatir nak kula niku ngaji dienteni dulur akeh. Dulur akeh mung kadar ngenteni wong siji. Niki nyuda berkahe lek do ngaji, lek do nambah kesaenan. Mula nak ndelok kronologi lek Pak Yai rawuh dalu niki wau, kira-kira nak cara dulurku mbajangan telat napa pas?
pas napa telat tenane mboten tinteni saestu. Nah, mula niki Mbah Sis lek kula bungah saged hormat dateng putu panjenengan Akbar putra Rauf Al-Baihaqi. Putu panjenengan ingkang dalu menika dipun khatami Qur'ane. Dipun khitani. Dislameti, dibancai, didongani para dulur, para kiai, para ustadz semanten kathahipun. Muga-muga estu pinaringana kabul. Sebab kula nate manggih setunggalipun pitutur sae. Arikala Kanjeng Nabi tesih sugeng. Setunggalipun wekdal ketamun kalih bocah alit. Katepaan lare alit niku lare putri. Sowan dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, lumrahe wong mertamu nggih uluk salam. Assalamualaikum. Suwanten niku cetha welo-welo nak suarane cah cilik swara uluk salam niku. Kanjeng Nabi niku tresno sanget welas sanget dateng tiang alit, dateng lare alit. Begitu mireng uluk salam niku cetha suarane bocah cilik, Kanjeng Nabi niki saknalika ngadeg nyet bukake pintu. Sareng pintu niki dipun buka, bocah cilik niku karo mbopong astane ingkang tengen dibopong ngeten iki. Dipersani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Rasulullah terkejut pada saat itu. Kanjeng Nabi kaget. Sebab tangan sing dibopong niku ternyata aboh wedi karo gosong ireng. Sepuntan Kanjeng Nabi nyuwun pirsa, "Nduk, cahayu tanganmu ki kena apa, Nger? Kok nganti aboh gedene kaya ngono, nganti gosong kaya ngono irenge? Coba nyedak orene, tak tambanane, nyedak orene, tak suwuke mbok menawa dadi lan tombone." Nah nggih, leres to ngeten iki, Pak. Tapi napa lek jawab lare alit kala wau Kanjeng Nabi nyuwun sewu. Kula sowan dateng panjenengan niki mboten arep golek tamba. Asta kula niki pancen aboh. Gosong kados ngaten menika sakit luar biasa. Tapi sakyektos lek kula sowan mboten arep golek tamba kali. Kagem tangan kula sing aboh, sing gosong niki mboten. Tangan kula niki wingi-wingi nggih nate sae, nggih nate saras, nate apik. Iki dina pancen aboh sakit luar biasa, gosong sing ngantos kados ngaten pun kersane lek kula sowan mboten arep golek tamba. Nangis Kanjeng Nabi para rawuh. Lanjur kowe rene iki arep ngopo, Nger? Wong genah cetha nak tanganmu aboh, tanganmu gosong nganti kaya ngono, kok ora gelem arep tak tambani? Nggih, leres Kanjeng Nabi. Kula mboten ajeng golek tamba, kersane ngeten mboten napa-napa. Lanjur kowe rene iki arep ngopo? Kula niku mung ajenge crita mawon. Ajeng cerita mawon Kanjeng Nabi. Kula dalu niku kula niku lak ngimpi. Nuwun sewu niki kula jak ngaos pitutur mawon. Nggih, muga-muga manfaat mawon. Kula dalu kula niku lak ngimpi kados-kados dina kiamat niki sampun dumugi. Kita sedaya tiyang Islam mesti sak lebetipun manah yakin nak kiamat menika hak, kiamat menika mesti wontenipun. Nggih napa nggih? Kados-kados dina kiamat menika sampun dumugi Kanjeng Nabi. Sak lebetipun kula ngimpi
Kula niku lak pinanggih kalih malaikat Zabaniyah. Malaikat sing paling galak, malaikat sing paling sangar. Wadek ayer-ayer ten ngarepe lawang neraka. Nak sing jaga ten jerone neraka niku malaikat Malik, tapi sing ngadek ayer-ayer ten jabane pintu gerbang neraka niku malaikat Zabaniyah. Sak lebetipun kula pinanggih kalih malaikat Zabaniyah, kula niku lajeng tanglet kat malaikat. Dalan sing tumuju nang gone swarga kuwi sisih ngendi malaikat? Terus dalan sing tumuju nang gone arah neraka iku ngono ya sisih ngendi malaikat? Spontan dan seketika kula didukani kalih malaikat entek-entekan Kanjeng Nabi. Kula dianggep bocah cilik kewanen, wani-wani mentakon jurusan swarga lan jurusan neraka. Ana karep apa kowe nduk, bocah bayi kok wani mentakon jurusan swarga karo jurusan neraka? Ana perlune apa? Ana karepe apa? Kula didukani kali malaikat sinten wau Bu? Zabaniyah. Niki muga-muga lek kula ngaji niki mangke tembus lan tumus kali hajatipun Mbah Sis kali Mas Riyanto. Sebab dalu menika dinten menika ora mung sekedar khitanan akbar. Nggih. Khatamane Quran Ananda Akbar boten, tapi dalu menika dinten menika sekaligus kirim donga dhateng almarhumah garwa saking Mbah Sis ingkang dawah kaleresan pikantuk 1000 hari. Nggih napa nggih? Ya Allah. Kaya apa bungae Mbah Putri dalu niki? Shallu ala Nabi Muhammad. Habibi anta ya Muhammad. Ngangger vokalis tak gendong. Gendong ring di maksudnya dalam impi ya. Ya Mas. Isa pura. Tak Pak Yai sik ngkut goleki. Habibi anta ya Muhammad. Sayyidi anta ya Muhammad. Qalbi ha'im bika Muhammad. Qalbi mughram bika Muhammad. Habibi anta ya Muhammad. Sayyidi anta ya Muhammad. Qalbi ha'im bika Muhammad. Qalbi mughram bika Muhammad. Bon saged. Muhjatul fu'adin ta Muhammad. Waruhul hayatin ta Muhammad. Muhjatul fu'adin ta Muhammad. Waruhul hayatin ta Muhammad. Muhjatul fu'adin ta Muhammad. Waruhul hayatin ta Muhammad. Habibi anta ya Muhammad. Ya Habibi anta ya Muhammad. Sayyidi anta ya Muhammad. Qalbi ha'im bika Muhammad. Qalbi mughram bika Muhammad. Qalbi ha'im bika Muhammad. Qalbi mughram bika Muhammad. Habibi Baby.
Muhammad, kalbi mugaram bika Muhammad, muhjatul fuatin ta Muhammad, waruhul hayatin ta Muhammad, muhjatul fuatin ta Muhammad, waruhul hayatin ta Muhammad, muhjatul fuatin ta Muhammad, waruhul hayatin ta Muhammad, waruhul hayatin ta Muhammad. Kecekel wis kadung telan. Ki luar biasa. Sampean kok jangkah gelem maca habibi anta ya Muhammad. Karo nilai tandurane mbako. Engko ora paling apik dhewe. Sayyidi anta ya Muhammad di tanduran brambang mubeng karo mau selawat niku. Qalbi ha'im bika Muhammad, qalbi mugram bika Muhammad, muhjatul fu'adi anta, tapi diwasol ke muhjatul fu'adinta Muhammad, waruhul hayatinta Muhammad, waruhul hayati anta Muhammad. Jadi pesasat uripe kula jenengan iki gundel karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa, muga-muga niki dadi ilmune dulur-dulurku, anak-anakku hubus selawat. Untuk tambahan lagu jan dihafalke tenan Mas. Kiai-kiai sepuh niku awet biyen mulo niku aurate wiridane niku selawat niki. Golek iwak ten segara niku kancane entuke mung 30 kilo, iso entuk 30 kintal kok, Pak. Nanti iwak iku malung ampe. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekan diwoleki dongeng Mbah Yai. Bu. Bu. Iki dulurku mbajangan sedaya napa ana keng kayen. Duaran nonton mboten? Campur niki nggih. Duaran mbajangan kayen ngrajek wonten nang gone Pak Naryo pundi klego wong purwa dadi nang klego nggih. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, kula mboten ajeng golek tamba Kanjeng Nabi, tapi kula mung kadar cerita mawon. Lek kula ngimpi niku leres napa mboten niku mengkeh mang jawab. Terus sak jerune impen kuwi nemu lakon apa meneh nduk cahayu. Ngeten Kanjeng Nabi. Sareng malaikat Zabaniyah menika mboten tega ndelok kula nangis. Kula lajeng dipun paringi pirsa. Nduk, kowe engko nak kepengin weruh jurusan swarga karo jurusan neraka tak dudoi. Tapi kowe ana karep apa, ana perlu apa, duwe perlu lan duwe karep apa? Ngeten lho Kanjeng, ngeten lho malaikat Jabaniyah. Kula niku mung kepengin ngertos. Tiang sepuh kula niku ten swarga napa ten neraka? Mung niku tok. Sebab kula pun boten gadah tiang sepuh. Kula pun boten gadah bapak, kula nggih pun boten gadah simbok malaikat. Kula ditilar sedo tiang sepuh, kula sih alit kados ngaten menika.
Namung niku karep kula, namung niku perlu kula, kula kepingin semerep tiang sepuh kula niku ten pundi panggenane. Muga-muga niki mangke gawe legane manahipun Mbah Putri wonten saklebetipun ngalam barzah. Muga-muga ruhe dipun paringi bebungah dening Allah Subhanahu wa taala. Ananda Akbar putra Rauf Al-Baihaqi muga-muga dadi lare ingkang saleh. Kuing kotoh nduk, nak kepengen roh jurusan suwargo, siseh tengen gini kinko turutoh. Dalane alus, lempeng tanpa menggak-menggak, ya tanpa ono tanjaane, tanpa ono, napa, sing medun jeru niku jurange. Lurus api, kiwa tengen kembang, kiwa tengen niki taman, sing warnane asri ijo royo-royo. Kowe mengko bakal petuk gapura, sing gapura kuwi ngono ana tulisane ayat Quran. Sing unine fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Ayo bareng-bareng maca ayat Quran. Fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Kuwi mengko nak tekan gapura sing ana tulisane kuwi mau ulu salam yo nggir. Ko nak nyata-nyata wong tuwamu ana ing jerone kono, mesti salammu bakal dijawab, mengko lawang swarga bakal mengomak bijak kuwi weruh ning kono kuwi mongko sapa kabeh. Inggih malaikat. Semono uga kowe engko nak kepengin roh jurusan sing gone arah neraka. Aja kaget. Dalane sempit, belak-belok, tanjakane iki mau dhuwure rak karo karuan, mengko mandang medun iki jurang rak karo karuan. Munggah medun belak-belok sik sempite rak karo karuan. Lir kadya gambaran rambut siji disigar dadi pitung. Kowe mengko bakal petuk gapura sing gapura kuwi memrengangah. Kedadian sangka geni, sangka mawa ning kono kuwi mengko gapura ana tulisane ayat Quran sing unine narun hamiyah. Ayo bareng narun hamiyah. Akhir saking surat Al-Qari'ah sing kala wau diwaca putu kula Akbar putra Rauf Al-Baihaqi. Ah mula sakniki Mbah Yai tak nderek tabarukan ngalap berkah hatamane Akbar kula tak maca sak surat saking surat Al-Qari'ah cubi panjenengan midhangetaken. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah, yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth, wa takunu al-jibalu kal-ihnil manfus. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. ومنكو أولو أسلام يونجر mengko nak ibumu utawa bapakmu ana ing jerone kono, mesti salammu bakal dijawab engko lawang neraka mengo. Ngoplok bocah cilik niku, Pak. Sak jerone impen rumangsa niku mbluwayu sak banter-bantere. Mergo dalan sing dituju niki wau lempeng, jembar, adem kiwa tengen taman. Saking bantere rumangsane adoh, tibae mak jegagi wis tekan. Niki dalan mergo saking
saking aluse saking lempenge. Sareng pun dumugi gapura sing ana tulisane fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Saknalika bocah cilik niku uluk salam. Niki sing nyimpi lare yatim. Assalamualaikum. Bapak, Ibu langsung nyeluki wong tuane. Ngantos ambal kaping 3 lawang swarga sing ten gapura niku wau mboten purun mengo. Sing terakhir assalamualaikum. Bapak, Ibu santai swara nganti saking bantere. Lawang niki mengogrek mengo. Sareng dipun inguk dipun pirsani sing ketinggal namung bapake mawon. Ibune mboten ketinggal. Bapake niku lenggah ten gene kursi karo nyekeli gelas ngeten iki. Gelas niku dicepenge tapi mboten ngangge tutup. Gelas swarga niku mboten ngangge tutup kaya gelas bajangan ngeten iki. Mboten naten tutupe. Nah. Wong ya urung dikapak-kapake kaya iso muni seger iki lho. Bu. Lenggah ten gene kursi karo nyepengi gelas. Gelas niki damel paring unjukan dhateng sinten kemawon ingkang wonten sak lebetipun swarga. Sak cecep pedang urut nganti kuabeh niki komanan kabeh ngunjuk ten swarga niku sak cecepan sak lawase lawas ora ngrasake ngelak ora bakal ngrasake ngorong meneh nganti tapis niki mboten petuk kalih mboke mboten ngomong mboten matur kalih bapake sak nalika balik klepat sak jerone impen rumangsane balik klepat nuju tenggene arah sebelah kiri sing dalane sempit niku wau. Mlayu sak banter-banter elek mlayu. Pesasat niku pirang-pirang tahun niku mboten tekan-tekan. Saged kita bayangke kaya apa rekosane dalan kok sempite kaya ngono. Lir kadya rambut sitok disigar dadi pitu mbelak-mbelok nanjak dhuwur medun jurang ora tekan-tekan bareng pun tekan gapura sing merengangah ana tulisane narun hamiyah saknalika uluk salam jujuk nyeluk imbokne mboten nimbali bapakne langsung ibu ayo bareng ibu ambal kaping 3 lawang neraka niki mengomak grek. Mengone niku alun banget. Grek. Sapa sing meneh kaya lawange rondo mu sapa? Apa lawange rondo nak mengone niku alun-alun ngono kuwi, Pak? Nggih. Nggih, Bu. Grek niku. Barang pun mengo diinguk ngeten iki lidok mula mbokne tenjerune kono tengel-tengel. Tapi cetha mawon niki mboten mbok bajangan, mboten mbok kayen, mboten mbok nduwaran, mboten mbok rajek tapi wong Arab. Allahumma ibune tengel-tengel sak jerune neraka mriku. Jempling-jempling lek nangisi. Mbok, Ibu, ayo bareng. Ibu, ayo kompak sing bareng gen lek rambung. Ibu. Nah, Ibu. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Ayo. Sawara. Ibu, kaulah wanita yang mulia. Kau tak ada yang mulia.
Bengok-bengok nganti koyok ngoten niku banter. Ibune mboten saged semaur napa-napa. Akhire bali klepat marani pakne kleresan tesih lenggah ten gene kursi kalih megang gelas ngeten iki. Saknalika direbut diroyok sak kuat-kuate. Lah perkara apa wae iki nek direbut diroyok ora ya akeh kecekele to, Pak. Nggih kecekel tenan iki. Gelas niki kecekel anake wedok. Gomblayu nutu timbokne. Gembur meneh, nangis meneh. Mbok, ayo bareng. Wis mbok, kurang banter. Mbok. Unjukan Bu, lek kula nyuwun Bapak. Tangan niki dilungke sak kenceng-kencenge mboten mboten tekan, mboten ganduk kalih tangane mbok. Sidhing kas mbok, wis nduk tak polke tanganku, tak polke gayuh ngranggih mboten tekan. Saknalika tangan niki wau ketiban geni kok dhuwur mak beleng, gelas niki regel tiba mak pyok ana swara sing tanpa rupa. Hada hada maudi'un lil ma'asi wa hada maudi'un lil bukhala'i. Suara niku bantere ra karu-karuan ning tanpa ru pondok nduk karepmu ki piye. Ombenan ku ra ya ombenan suwarga. Kok iso men mbok gawa ning gone panggonan kene iki apa ya iso tekan. Ora bakal tekan wong kene iki panggonane wong-wong sing do maneni karo pangerane, panggonane wong-wong sing padha bahil. Bahil niku nak cara Demak niku ya bahil. Nak cara Bajangan apa, Pak? Mboten ngertos nggih nak mriki nggih. Mergo dulurku Bajangan kayen ora ana wong bahil, ora ana wong medhit, Allahumma. Allahumma. Akhire tangan niki nggih, tangan iki ketiban geni kok dhuwur mak biyok. Gelas regel nggih, gelas niki tiba air tumpah pecah nglilir mak jenggirat nggih. Namung niku Kanjeng Nabi, lek kula sowan dhateng panjenengan mboten arep golek tamba, pun kersane abuh pun kersane. Kanjeng Nabi niku welas asih dhateng lare alit niki mboten saged dikira-kira. Melayu cah cilik niku mboten pamit Kanjeng Nabi, namung cerita niku langsung melayu medal. Ditututi Kanjeng Nabi nganti tekan daleme. Kedadian iki sak badane Kanjeng Nabi hijrah dateng Madinah, tanah sing digone cah cilik niku sak mangke caketipun Masjid Al-Ghomamah. Nate semerep nggih, Pak naling padungake, muga-muga ndang iso do lunga ngulon kabeh. Oh, donga apik ngene kok malah tampone juwangi. Tak balenane neh, dulurku Bajangan kayen, muga-muga ndang iso do lunga ngulon kabeh. Ten wingking Masjid Abu Bakar, nggih. Wonten mriku wonten sebelah kanan wonten Masjid Al-Ghomamah. Masjid sing pertama kali digunakake salat riyoyo Kanjeng Nabi nggih ten Masjid Ghomamah niku. Pada saat itu Kanjeng Nabi badhe salat riyoyo wonten Masjid Kuba. Ten gene Masjid Kuba dikepung karo wong kafir
Kanjeng Nabi ngumpet adek masjid sing mung kadar nganggo godhong kurma. Kanjeng Nabi salat riyaya ten mriku, wong kafir sepicek kabeh, ora ana sing weruh nek Kanjeng Nabi ten mriku mergo ketutupan mendung. Mula ghamamah niki maknane mendung. Kanjeng Nabi selamat ora sida dipejahi kalih wong kafir. Nggih ten mriku niku bocah cilik niki wau omah-omah ten mriku. Dadungake dosa lunga ngulon kabeh. Allahumma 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 bareng ya Rabbana loberono duit akeh beras akeh sing banter melacak cilik-cilik ya sing tuwa melu banter yo loberono duit akeh beras akeh kanggo lunga haji. Balene kanggo lunga ngaji ngibadah haji barokahe para nabi lan para wali. Wis ngono wae. Aja mbok tambahi wis ngono wae. Maksude Mbah Yai iki wis mandeg nggih. Ana donga kok Allahumma ya Rabbana loberono duit akeh beras akeh kanggo lunga ngaji ngibadah haji barokahe para wali lan para nabi. Wis ngono wae. Kurang ajar we pangeran iki. Mandeg jegrek aja mbok tambahi wis ngono wae. Amin Allahumma. Iki dimpake ya Bu ya. Tekan ngomah Kanjeng Nabi niku mboten dirasa niki nangis ngedalke loh mripat nduk. Kowe mandeg kok. Moh tak tambani iki karepmu piye wong tangan kaya ngono. Ditututi nganti tekan ngomah para rawuh. Kanjeng Nabi. Percumah nak tangan kula niki mangke saged mari. Sebab tangan kula niki bendina kula angkat kula nggih maca takbiratul ihram Allahu akbar. Tangan kula niki mangke nak nganti mari percuma Kanjeng Nabi. Percuma. Sebab tiang sepuh kula sik kecemplung ten kene neraka percuma tangan kula niki mangke nak nganti mari mergo sampan dungan. Sing nomor loro tangan kula niki bendina kula nggih nyekel Quran. Jenengan ranggih pirsa kula bendina maca Quran ten wingking panjenengan. Gunane napa nak tangan kula niki mari tapi ibu kula sik kecemplung ten kene neraka, ati kula dereng saged nampi Kanjeng Nabi. Sebab elek kaya apa niku tiyang sepuh kula. Tangan niki bendina kula angkat kula nggih maca takbiratul ihram. Tangan niki bendina kula nggih nyekeli Quran. Gunane napa nak tangan kula waras tapi mbok kula urung iso awor kalih bapak kula ten kene swarga. Gunane napa tangan kula waras tapi ibu kula sik kecemplung ten neraka. Kula mboten trima Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki nangis gleweran para rawuh. Ya wis nggih. Ya wis. Saiki ngene tak usape wae tok ora arep tak tambani. Supaya tanganmu sing bendina mbok angkat mbok nggih maca takbiratul ihram. Mbok angkat bebarengan karo lisanmu ngucap takbiratul ihram Allahu akbar. Tanganmu sing bendina mbok nggih nyekeli Quran. Besok ning gone dina kiamat iso ngangkat derajate wong tuamu sing arikala nemu cilaka kaya ngono kuwi. Amin Allahumma. Lho ngeten iki lho Mbah, di wong Mbah sesuk. Akbar iso maca Quran kaya ngeten iki ndah kaya apa bungae. Mundah kaya apa senenge. Kula panjenengan sedaya sebagai tiang sepuh. Langkung-langkung Mbah Putri ingkang dinten menika sewu dinten saking wafatipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Ya Rasulullah, ya ya Nabi, ya Nabi, maka syafaat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mung kadar tangane bocah cilik niku dilap. Besok ning gone dina kiamat mampu lan sanggup ngentaske derajat tiyang sepuhipun piyambak-piyambak. Ngeten iki bungah napa mboten? Mula kula niku isine remen Mas Manten. Remen dateng dulur-dulur kula mriki. Gene Ustaz Mulyono. Malah kalau wingi lare putri saking Ustadz Mulyono sampun derek hataman ten pondok gen kulo gene Ustadz Puji, Ustadz Budi pun karek ngakon mawon. Duh, ngger, ayo do mangkat ngaji. Lho, koyok ngeten iki lek kula jenengan kongkon dateng lare. Kok nganti bocah niku terus mangkat temenan sikil niki jangka awet tendunya kulon jenengan niki pun ditut ke kalih malaikat sikile bocah cilik niki pun ditut ke kalih poro malaikat nekseni besok nanggone dino kiamat bakal sanggup nulungi dateng tiang sepuhipun amin ya robbal. Aduh senenge dadi wong tua yen putra-putra gampang ditoto. Aduh senenge dadi wong tuwa yen putra-putra gampang ditoto. Kowe engko muni nggih Pak Yai ngono ya cah ganteng-ganteng ya. Ah sing kae karo sing sebelah kene sing muni wis ngono wae iku ta buanter ya. Engko nek Pak Yai muni ngger tekan ngger kowe muni nggih Pak Yai ngono ya. Ayo do nurut ngger. Kurang kompak nggih Pak Yai ngono ya. Ayo sek tok kosek tak baleni Mas. Ayo do nurut ngger. Wis tangger kowe nurut besok gede-gede namu bakal mulya. Mergo sikile cah cilik sing tumuju dateng panggonan ngaji, panggonan ngilmu niki ditutke terus karo malaikat. Dijalukke rahmate Gusti Allah. Mergo kesaenan sing dinggo jangkah sing dituju dateng bocah cilik niki ternyata mboten saged gindal saka rahmate Gusti Allah. Ya nggir. Mireng saestu ya nggir ya. Nurut ya nggir ya. Ayo do nurut nggir. Nah, iki mlebu lek ngaji Pak. Nurut tenan ya nggir ya. Ayo do nurut ngger. Aja mbek mesem, aja mbek klecam-klecam tenanan serius. Nggih Pak Yai, nek ngece to jenengane. Ayo do nurut ngger. Marang wong tuwa
ing tembe akhir supaya mulya. Ayo do nurut ngger marang wong tuwa ing tembe akhir supaya mulya. Ing tembe akhir supaya mulya. Ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi ashayni wa ta'ati al-fatihi wa tal'ati bagus nggih. Ana bocah kok gelem nurut karo wong tuwa pun cetha welo-welo. Inna rahmatallahi qoribum minal muhsinin. Lungger sikilmu ditutke rahmate Gusti Allah. Kowe njangkah ngaji gone Ustaz Mulyono, gone Ustaz Budi, gone Pak Naryo, gone ten Budi, Ustaz Puji, gone sinten malih Pak Mul. Pak Tamzis, anu Pak Aziz, Pak Abdul Aziz. Rahmat niki pun atut awet cilik. Mula tenan iki anak-anak, mulo ngeten iki nek ora ora arek kadung tresno kalih dulur ngoten, lapo kandhan anake wong. Tapi kula remen sangat, kula lila banget, yok nopo kula jenengane sekadung dadi wong tua, besok ninggone akhirat iso dijunjung derajate karo anak-anak putu, amin Allahumma. Ayo do nurut ngger. Wis tenanan iki, susah kono kurang banter. Ayo do nurut ngger. Masuk iki. Masuk nggih. Nurut marang wong tuwa ing tembe akhir supaya mulya. Ayo do nurut ngger marang wong tuwa ing tembe akhir supaya mulya. Allahumma Allahumma suminten kecokot ulo lorong ya suminten kecokot cekap semanten atur kulo. Nah kita kulo sing marai mas manten malah diwarai bojo papat meteng sedanten menawi lepat nyuwun kaget Bu ngertine Mbah Yai bojone papat bojo papat meteng sedanten menawi lepat nyuwun lah ya ono ya ini kok tuku kupat nang Jeporo kaduan wong bajangan wis do pinter-pinter nggih kupat ngene wong nggih ndenge ya do nggih kupat mboten Idul Adha do kurban pora perasaan nggih kropos perasaan membentahun dike korban nggih napa nggih Bu kula dongake kabeh muga-muga dosa sami sehat kajembaran rezeki kaparingan tambah-tambah barokah sedayanipun. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'adzim. Allahumma ya Allah bi haqqi sayyidina Muhammad wa bi haqqi ali Muhammad. Habibi anta ya Muhammad, sayyidi anta ya Muhammad, qalbi mughram bika Muhammad, qalbi haim bika Muhammad, muhjatul fuad anta Muhammad ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna wa ja'al auladana khususun alwalad akbar putra ra'uf albayhaqi min ahlil ilmi wa min ahlil khairi wa min ahlil ta'ah wa min ahlil ibadah wa min ahli al-Qur'an al-Karim wa la taj'alna wa iyyahum min al-sharri wadh-dhayr innaka ala kulli shay'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbal Alamin. Saestu lahir batin mbok menawi mangke lepat nyuwun dipun ngapunten. Dalem aturaken secara pribadi Mas Manten kersa nenggani ngantos paripurnaning acara. Sedaya para pini sepuh matur suwun. Kesaenan panjenengan estu muga-muga Allah paring ijol, paring lintu ingkang kalangkung kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sesepuh, bini sepuh, kagumah putri, kaum muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Setunggal, boga setunggal, adicara pengawasan wonten wekdal dalu punika sampun paripurna, pramila kanthi menika sumangga adicara kita tutup sareng-sareng wiwosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking kawula hamba pilih anggen kawula ngaturaken urutanipun adicara pengaosan wonten wekdal dalu punika wonten kirang wonten lepatipun kawula pribadi nyuwun agung ing samudra pangapunten ingkang saageng-agengipun. Saking kawula kula cekapi semanten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.